Yo, dados. Halo, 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 halo. Ah, ah, ah. Mbak Sarah, Dalem Pak Dik. ya muji syukur karo Gusti Allah. Nggih. Panjenengan iki asline penyanyi dangdut. Nggih. Ning ya dangdute ya wak kentel, Nggih. jawane ya kecekel. Alhamdulillah. Awet nderek kawula alit, kula saged timik-timik. Oh, dadi Nggih. le ngaturke langgam campur sari iki nek melu aku. Lah nggih kula lah sinten melen. Melu pentas. Nggih. Wah, burung nek melu ora pentas yakin. Lah nggih dereng nate kula kok. Aja nggugoni Kang Paidi lemne aja gelem, aja gelem. Bahaya. Oh Kowe nggih, yakin? mboten Wah, kok mboten. tak paringi ilmu. Nggih. Sejatine urip, Nggih. ana ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat engko aku beres. Aku urung mlebu kabeh kuwi. Mulane telung bengi ora dadi. Dadi apa? Dadi cangkem. Yo. Yen tawangon nalintang wong bagus rongak nangising ati marung suarane rati kang mas
lenggah ibu-ibu para Enjing, punden wonten mriko. ki pandemen panggemar Nggih. campur sari. Campursari. Mane iki tak pilihke lagu engko lebar iki kan pelok 6. Engko pelok barang ambar Nggih. ireng manis ini Nggih. mengko. Wah jan elok tenane ya. Monggo. Yen ing tawangon lintang bagus rumah sing ati narung suarane ratri kamas nganteni wulan dadari. Mbak,